Iya, rek nakal. Iya, rek nakal. Iya, rek nakal. Eh, nakal. Iya, rek nakal. Gah, kowe nakal, gah. Aku tuh babat iki malah kowe nemu akal, gah. Eh. Wes kapok ontongmu ilang tak ambil. Wes nyala ya. Dan dia ada di dalam sauna memantau dari kejauhan. Iya Lan. Lah sama nih kalau tambah dibuka ayo. Gak lucu tak aku. Kok belum? Yo iya tak. Cak soleh iki pelanggaran iki. Ya gua lagi. Gua terus. Cilokok. Malah. Kamu bersembunyi ya? Dia black. Nyokot nyokot. Ternyata yang menggunakan hanya beberapa kali. Melayu tak kuang sama buka lah. Gak orang popo. Arek nakal lu. Iya arek nakal. Hei nakal. Hei. Don. Ngomongin TPM. Kena boding kesro go boding arepe ngabe yo go boding yo kebacok ta kene le nduk eh arek kok ora ngerti bahaya iki ngerti ya lah kewan kene pinter sekolah lan. Ono-onoan arepe mencolot iki. Oh, arepe mencolot tuh. Di sini. Hei. Lon. Lon mantuk ngono. Wis nanti dur. Hei, nanti dur. Lon. Nanti dur. Hei Lan, nanti dur, Lon. Hei, nuakal iki Lon, moto nemu lili, warga mencolot. Gue lading pencolot tak kewetak gue. Hei. Gak. Gue lo mencolot aku roh, gue tuh mencolot. Gue sih mencolot aku sih mutilah. Apa kucing ah? Kucing ya, kucing ya. Ini kilo radu wedi ya rei, eh radu wedi. Kau gak wedi, kau gak wedi tak karo iko. Eh gak wedi karo iko, lo. Kau gak wedi karo iko. Kau loloan. Lo iko loloan nih kau. Kau gak wedi tak turut kene iku. Gue nak masuk hilang buntutmu. Keluar roh no, keluar roh, keluar roh. Bro, bro. Nama wakai ini. Hei.
Winceng arek iku kowe dhincenge. Winceng iku. Oh, winceng iku. Oh,